kula sing menang kongkon kok kula malah dikongkon kula boten jloprongaken milih-milih langit itu robo sangat robo kadang robo sedulur robo mari tiyang sepupu piyambak kula niki menang dawuh yen pancen ora cocok karo gawe Duryudana sapa wae kula lunga saka negara Ngastina sapa wae kula ngucap saka negara Ngastina inggih boten dados menapa senajan landhep pengendikanipun Nyai Prabu badhe kula kanthi jembahe manahipun namun kemawon badhe dinten sanake sami boten wonten pakaryan ingkang badhe kula